teh kayak princess loh ya. Pergi Purnama. New Denista. Ayo kene sahayu. Pasti gagah. Iki cah sekolah. Kowe bar mentu kok mentu neh. Tayo. Mas. Iki ndak anake sapa ya, Cah? Mas ya Allah. Iku mau apa ngerti sepatu aku cah sekolah iki. Ayo terus metu ae. Iki apa kancane do ning kene, Mas? Kanca playgroup ya? Heeh, kanca PAUD. Biasa guru PAUD iki ngoten niku. Iki sapa iki? Muga. Lah iki sapa neh lho. Lho kok akeh cah? Eh kenal penyanyi. Artis susulan akeh ya Mas ya? Iya. Oke. Okay. Ayo Wang Ayu. Oke okay, baik, sebelumnya saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Selamat malam Ibu. Alhamdulillah. Kabar pun pripun Bu saya? Alhamdulillah. Dompet pun Bu. Oke okay, Mas Erik sini Mas Erik. Kowe kok ya wis akrab karo wong kene lho. Oh, aku tadi sudah kenalan sama mbahnya mempelai pria loh. Iki mau acara apa Mas? Mantenan apa sunatan Mas? Mantenan. Iki mau sing padhe-padhene kok. Iki mau mboten sing sunat to Mas? Oke. Mbah Tami mana Mbah Tami? Lho Mbah Tami sapa? Mbah Tami mbahe sing ndek gawe lho. Kene Mbah Mi. Mbah Mi. Digoleki putumu lho. Nyuwun lagu Mas mau apa, Mas. Lagu aku wis dibuisi. Apa? Dilus seles nyidem sari. Oh iya. Pundi Mbah Mi? Mbah Mi, mriki rumiyin. Mbah Mi, mungkin kula aturi lagune. Mbah Tami iki lanang apa wedok sih? Wedok. Aku yo rong-rong. Ya ana tanggaku jenenge Tamia lanang. Iku Tamia. Iku dolanan iku. Aku lah yo rong ngerti Mas lanang wedok. Ayo parane buka Mas. Lho jare kowe ngomong wedok. Yo jobone casing-e yo ketok. Mbah Mi, mriki rumiyin Mbah Mi. Mbah Mi pun sare Mbah Mi. Kowe tak parani lho, Bi. Mbah Mi, pundi tiyange? Lah kayo Mas. Lah, ning jero iku lho Mas. Sing nganggo kudung ireng kuwi. Iku merah Mas, wah sampean iku kacamatane ketok ya bolong kok nek kacamatane. Sing samburine nganggo ireng. Oh iya lah iya. Mbah Mi sini sayang lho, sampe diawe-awe Mbah Mi lho. Rene, miliki ya sampean ah. Foto mbek aku gak bayar ae kok. Mbah Mi sini Mbah Mi. Nah, Mbah Mi iki. Ngene-ngene lho, dia punya mantan penyanyi lho Mbah Mi iki. Sampeyan uga ngertes artise sini to Mas. Nah, iki artise. Sini Mbah Mi. Iki Mbah Mi kanca aku sekolah Mas. Zaman semono aku digoncekno sepeda ontel lho. Mbah iki. Oh, Mbah iki. Monggo lho Mbah Mi. Oh, iki Mbah lho. Mbah iki. Walat hati-hati lho. Putune ayu-ayu kok. Lah terus piye ame ayu-ayu? Ame mau oleh sapa Mas? Sampai anak ayo wis telu ngono. Syuting iki koyo meh melok buah nganggone ya. Ayo, iki syutingan apa meh buah le Mas? Sampeyan iki nganggone kok badian barang. Mbah Mi. Lagune napa, Mbah? Mbah Mi. Mbah Mi mriki riyen, Mbah Mi. Mriki piye? Mriki syutingan. Mriki le, Mbah. Mlebu mriki riyen Mbah Mi. Gombal iki ya. Met 1000. Nyuwun 1000. Niki mbae Mbak. Oh, mbae. Sik. Seng duwe sate mau jadi mbak yang ngomong nganggo sepatu jinjit. Shotingan gak sandalan ini. Iya, shotingan orang sandalan ini mbah. Ngomong mbah, mau mbah. Mbah Mi mau kone aku ngono. Aku mau dinek tiba malah aku mijetong kok Mas. Mbah Mi nyon lagu apa mbah? Nge. Ngedong sari. Jadi diaturi kok nge mpun. Di bawah nih, seng bawah nih Mbah Mi. Ngedong sari di bawah nih. Aku wedok di kondo di bawah. Mereka sampai tak gandrung. Aku ya iso bawa lah. Oh, ana ya Mas. Ene, nak ngidam sari iki biasane duh wong ayo. Mbah Mi mriki riyen apa Mbah Mi? Ngidam sari, Mas. Ngidam sari. Mbah Mi apa mriki riyen lho kok malah cincing-cincing. Uga ana banjir mboten usah cincing-cincing jenengan niku. Kedurun do kesurupan iki kok. Arep namane buan kok. Mbah, nggih. Oh, nggih. Mboten maksudnya kok ajeng nyuwun bawa kan kudune ana wonge kan. Oh, ta. Lha kok jenengan sing digandrung, Mbak?
Ojo jamuk bojone ana bojone kok. Oh iki sik perawan nang ana bojone nganggur sampean niku ndak piye. Bisa perawan iki ngemiki kok sik perawan. Sampean kok ngerti tak iku ngemiki Mas. Mau inceng ae Mas. Ora. Mbak hati-hati awak anak sampean nek sawanan lho, MC-ne nggowo sawan. Ganteng e ngene kok nyawani. Duh wong ayu. Sing ndi Mas? Lah mau Mbah Mi? Ayo Mbah Mi. Seng kudi? Mantannya lagi sibuk kok. Oh, mantannya sibuk tanpa buan Mas. Pepujane ngati. Iki jane bagiannya tombel loh, orang aku kok. Waduh. Ada yang gini. Lu malah HP aku. Wah, iku ngelem napa, napa bu? Ngelem gini. Oh. Koyong ini. Wong kang nandang asmara. Wes ora usah diperot-perot to. Pepe dilem apik suarane. Rasane aku ya ora perot. Ngono. Apa to waku dewe. Eh, dudu iku mau tenan ana ana sliwer ana Mas. Aja marek-marek rene le, sawanen kok. Duh dewa Jawa Tengah. Asik. Wah, piye yo? Eh. Aku gak bate apal. Ora serapa-apa lewati. Jajal kok jajal sithik ae. Aku. Aja Mas. Eh, tayo, tayo. Gak iso. Bayarane sing akeh kono. Ora. Jare sapa engko buka-bukaan ta piye? Janjalah, janjalah niku napa, Bu? Janjalah. Nek gak apal dilewati. Duh dewa Jawa Tengah. Welas dengan awal mami. Aku mau bangsane apa Mas? Aduh guyu. Wong anjene nak gak apa gak lewati gak apa worik ning ngono kok. Oh iya wis. Besok kapan katekan lungguh jejer wong ayu. Rasasating peperti. Urung-urung wis ngantuk. Lah sampean bawane kaya nguring-uring kok. Wes tak lap. Tak lapi keringete sampean akeh Mas Erik. Mas Erik, tak lapane sik yo Mas yo. Ibu, kongkon munggah kok. Kongkon munggah. Kongkon munggah. Ben ketok kabeh yo Bu, ora ning kene tok yo. Ayo Mas Erik sayang. Umpama nonah koda tanpa perahu mring sasat pati ngidam sari wah disauti Mbah Jan lho Mbah Jan ngidam sari asmara. Saya. Lho, glimpur ning kono. Eh. Kowe ora roh iki opo piye? Piye? Iki sesepuh opo pundene kene kok arani glembur. Ora. Mbah Jan dikira glembur. Kira mau glembur. Sepurane lho Mas, mripate rada kero yang niki. Ayo, monggo Mas Dani. Thank you.
ketoke dejen rada lara ati. Tak padakno karo glembur ngono. Ora. Piye no? Ya malah seneng, malah bangga ya, Dik. Sing penting kan yo sehat. Sik, ampun rokokan. Mboten usah rokok, nyemoni jejere lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa, Mas ya. Dadi ati selawase. Dadi ati. Kaya Mimi lan Mintuno, kanggo ngatene reruntungan selawase. Amin. Ora ana liyane. Amin. Kok sampean, Mas, nggih? Amin ya Allah. Siji ning kene, siji ning kono. Ora jare sapa lah. Aku krungu-krungu ya. Aku ajeng tetep siji iku. Ngono ya, Mas. Iya, lho bajan iki sering mampir ning nggonku ya, Mbah. Oh, alah. Ayo, ditutoke. Kok mau, Mas? Nalikoni. Nalikoni. Bojo loro mateng kabeh lho. Dene wong ngono. Saiki sing arep iki lho. Rene Mas Erik sayang. Mas ya Allah. Aku urung dikandhani. Sampeyan gak ngerti Mas, usum uler aja cedak-cedak wit. Iya, wong iki apa? Iki urik-urik ngene kok uler. Di urik-urik itu Mas. Urung dikandhani. Apa Mas? Kok dagelane mentune kok ngarep apa pang buri aku gak dikandhani. Sampeyan urung dikandhani Mas. Nek aku seneng teko ngarep Mas. Hah? Enak teko ngarep. Ono kok ngarep kok bebeki nggon nggo sini. Lho, ngono Mas ya. Iya. Nek nguri berarti ngono Mas ya. Kok samping e ngono. Oh, kok samping. Nah. Diwase kok teko. Ayo mbek enak teko ngarep. Saiki bahasa apa saiki? Bahasa apa iku mau padahal metu metune enak teko ndi ya Mas ya? Pamburi ae. Teko nguri ae. Iya, dadi gak penonton ben penasaran terus. Heeh, ngono Mas ya. Oh, gelane kok teko. Urung teko, cocok-cocok teko nguri ya Mas ya. Ya apa Pak Travel. Masak wae, dadine ku sedan gak klebu ya Mas.
Avanza ora mlebu. Lah kok nak numpak Honda biasa giang geong ngepedak meja motor kok. Oh ngono Mas ya. Oh ya metemburi. Biasanya numpak terdam padahal Mas. Yo ditutupi meneh. Dadaku Batami, sampun Mbah, sampun larut Mbah.